Ya. Udah. Rendeng, rendeng, rendeng. Ya. Dulurmu lanang ya, jangan ngajak ya dulurmu lanang. Ya, ayo kene. Harusnya dulure sing rukun berdua kene. Ya, Berdua sing ya, rukun. Mas, ya. Ora entuk nesuk-nesuk, sing joget. Ya, sinarengan kadang-kadang maestro Albino Audio Sound juga kadang-kadang Sound System Mitra saya. Kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nandhing mrono mrene sing kawowo ora bisa ilang nadyan mung sedelo. Kanggo hae ya. Iya. Cek kae oh, kae to. Kadang-kadang Albino Audio Sound System kita minta saya video shooting. Yo. Elok tenan. Kre. Ya, tangannya nang dhuwur. Ya. Asik. Kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nyandhing mrono mrene wis tak gawa ora bisa ilang nadyan mung sedelo. Age-age